Yo nam Melayu iso. Kabar tapi aku iki kalah le kabar. Brodet ya. Pengen orang yang brodet. Kok ada Melayu sih lagi. Melayu. Iya, Melayu. Nek Melayu ora yo ora pel ya. Kak, Melayu beko apa nih? Oke. Mas Akbar kok tenang tuh kemarin. Iya. Piket mangenteni sampean melantak kon PKN yang berkait aku alah ngono ya kok. Ngono iki jak. Dang lep angel koyo. Saya terkenal tuh, Mas kok tawalin Cuk, kemana Cuk? Di nek mlayu kita go. Hah, ada butut kenapa yang ora yo? Ora mlayu yo ora kena pel to le. Hah? Ini tuh. Iki mlayu ini merono kamu ngure ora? Ora mesti kok. Yo ngene lho. Ya, apa nih kok wae? Beneran bukan. Saya kena pel Cuk, koyo nanti direkam. Alah. Saya Cuk tawalin Cuk. Lah kok cuy piye kuwi? Cuk ada. Mas Akbar aku kalah mas, malah bogi boleh. Aduh, Baiklah. tengah aduh. Alah, sinyal ngelek to sinyal iki. Wifi 6 le, wifi 6 bento. Wifi ne lho ndek melawarung malah melayu bento.